kang kadi Sudama Gusti sasangka kasongen surya Prabanya sumungsun kaswa ras ruming sari-sari samyaman nuksming salira sumar manira sukamta ujwalane rasumuna marbuka candra kusuma ong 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 Asta Gandala sawerdik salikur dina nuwun mangkita Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa dereng wis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Katuran bojo krami sinuga teng Panglingga Murda rawuh jengandika paduka Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa. La dalah. Ya, Yayi Kresna. Wis ora kurang prayoga anggonku lungguh ana ing kene. Ora lewat saklam taklimku kunjuk katura dumateng Yayi Prabing Darawati. Nuni nggih Kaka Prabu. Kepundi dadya jimat paripih ndayanan kakasantosan. Kepareng pinarak lenggah ingkang prayoga Kaka Prabu. Ya, wis ora kurang kapenak palenggahan pun Kakang. Nuwun pangapunten wa, nadyan putreng pareng Garuda pun samba ugi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa Prabu. Ya, anakku samba ndak tampa. Ora lewat pangestuku tempenana. Muni nggih sampun dadosaken jimat paripih. Kaka Prabu, nadyan pun rayeng garba ruci. Kula pun setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula katur Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa. Ya, setyaki ndak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana ya Yayi. Nuwun inggih Kaka Prabu. Sampun dadosaken jimat paripih ndayanan kang kasantosan. Yayi Prabu. Pun Kakang nyun pangapunten dening pun Kakang wani lanyo-lanyo teka ning Darawati kene tanpa ditimbali karo Siadi. Nanging persajanke wae negara Darawati iki wis tak anggap kaya negaraku dhewe, ya kuwi negara Mandura. Saking tresnaku karo negara Darawati, aku ya mung kepengin mertinjo kayuwananmu. Lan aku kepengin mertinjo kayuwananing negara Darawati lan sak kiwa tengene, Yayi Prabu. Muni nggih Kaka Prabu.
Jernyatanipun kula inggih estu mboten nimbali rawuh paduka Koko Prabu wonten negari Ndarawati. Nanging malah sak menika kawuningan Koko Prabu. Piye? Ana apa? Piye wigatine Yayi Kresna? Koko Prabu, nun pangapunten. Ing ngatasipun kula menika Nalindra wondene dipun gegasah dening kawontenan ingkang nembe kemawon kula lampahi. Usik. Lelakon apa sing disandang dening Yayi Prabu Kresna? Koko Prabu, krana anggen kula menika sampun lampah masumpenan pinten-pinten dinten kapengker. Mongko kula menika mboten nate pitados kalian pasumpenan. Ewadene sagedakan menika kula kawontenanipun Rayeng Ndarawati dipun gegasah kalian pasumpenan menika. Koko Prabu, Gusik, kowe ngimpi. Lah yen kowe ngimpi iki ngimpi apa? Koko Prabu, mugi dados ing kawuningan. Nalika semana kula nyempurna mboten sanes pun atmaja kula ing Traju Tresna. Inggih menika pun Bama Narakasura. Katingal nalika semanten nembe nitih Bahita sesarengan kalawan anak kula pun Dewi Haknyanamati. Nanging mboten ngertos sangkan paranipun teka Haknyanamati nalika semanten katemping toya ingkang bena. Wekasan kendang kapracundang lajeng palwa ingkang tinitian dening anak kula pun Setija. Ewadene ingkang mapan wonten ing palwa menika kala wau namung kantun anak kula pun Setija. Dene pun Haknyanamati sampun kendang kapracundang. Aduh Koko Prabu, tumaratap manahipun ingkang rayi sasampunipun nglilir anggen kula nendra. Tumrap kula pitadosipun Rayeng Ndarawati karana menika mangke badhe wonten lelampahan ingkang badhe ngembet dumateng anak kula pun Setija Bama Narakasura Koko Prabu. Lagi colawan sabda ora kang sumewa gegereng pasewakan wong kathah kang samya naraka wonten dirada mata pedhotaning wanti lan dereng dangu nggih nyembal wacana gegere njawi praptane Sang Setija Bama Narakasura gembrojok tanpa larapan. Kang kabdi Sudama Gusti sasangka kasongan surya Bumasanya pratangga windu-wiyat amun-amun lirgu mampang
Solai maletik mencolot jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara iki Stijo ingkang suwen ngabiyantara nggir putra Gustijo nun inggih Kanjeng Rama sewu kalepatan Diagung pangaksami kula ngaturaken sembah sungkeming pangabdi kula katur Kanjeng Rama. Ya Stijo ndak tampa ora liwat pangestunipun Rama tampenana ya bagus. Inggih, sampun kula tampi ndadosaken jimat paribih. Stijo, padha becik sak praptamu. Nun inggih. Bekti kula kunjuk ngarsanipun Wa Prabu Baladewa. Ya. Ora liwat pangestu tampenana Stijo. Sampun dadosaken kula jimat paripih ndayana kang kasantosan. Stijo. Janur nggunung kadingaren. Semengko pengemek Bajra Gita gitane wong gati preptemu ning Ndarawati. Sajake kesusuwen nggonmu suwene ning rememu Ndarawati, ana wigati apa ngger Stijo? Gage matura. Duh Kanjeng Rama. Kula sowan namung kepengin atur wuninga dhumateng Kanjeng Rama. Aturina apa cah bagus? Rama persat-sat kemawon pepes bayu kang tapis. Kula sampun boten nggadahi kakiyatan. Sareng nalika semanten ingkang putra badhe nuweni dhateng putra paduka pun garweng Traju Tresna inggih menika pun Yayi Haknyanawati. Tumunten kula papanaken wonten ing Taman Sari Negari Traju Tresna. Sareng kula mrepeki dhateng Yayi Haknyanawati kaget raose manah kula. Karana sedaya para mban sami ngabiyantara dumateng kula. Sami matur dhateng kula bilih Yayi Haknyanawati ical saking negari Traju Tresna Kanjeng Rama. Kowe lah dalah Koko Prabu piye? Haknyanawati ilang saking negari Traju Tresna. Wo lah piye Stijo ki ndekek bojo sakrepe dhewe. Kaya aku iki. Bojo njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk mangan ya tak dulang. Njaluk apa-apa tak tukokke, njaluk adus ya tak dusi. Ngono kok ora gemati karo bojo, Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Napa garwa sampean kok lempoh? Lempoh mbahmu kuwi. Lah kok adus kok dadak didusi, mangan dadak didulang. Lah karang tresnaku karo bojo ya ngono kuwi. Kusik Stijo. Lah kok bojomu kok iso ilang piye? Sembrono. Aduh. Wa Prabu kula nggih mboten mangertos. Kusik. Jare mban ning Traju Tresna bojomu Haknyanawati ilang. Nggih. Sing nyolong sapa? Aduh Kanjeng Rama. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Kanjeng Rama kudu saged nengahi lelampan menika. Sareng sakate penemban kula dangu. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kados pundhanggen kula ingkang badhe tuwindake wahya ing pambudi. Kanjeng Rama kudu saged ngrampungi lelakon menika. Iya. Stijo. Matura ta wis ta? Bakal rampung perkarane. Mboten sanes ujaripun para abdi sami ngabiyantara dhateng kula. Sumerep dhateng pewujudan tan prabeda kadang kula ing pringgondan inggih menika Gatotkaca Kanjeng Rama. Kagiat risang kapirangu. Rinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana. Dereng ngantos paripurna enggal wacana kedadak suwane utusan saking Jodipati Kulurah Petruk kantong bolong nyerpepeh pindha sata petarangan.
Kula nuwun. Petruk sing sowan nggih. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur sinuwun Ndarawati. Iya. Ndak tampa rawat pangestu ketempenan ya Petruk sampun dadosaken kula jimat. Petruk Padha Raharja, nggih. Sinuwun Baladewa. Sembah pangabekti kula katur nggih sinuwun. Ya, ndak tampa pangestu ketempenan Petruk. Sampun dadosaken kula jimat paribeh. Petruk Padha Raharja sapraptamu nune nggih Ndara Samba. Sembah pangabekti kula katur nggih Ndara. Ya Petruk ndak tampa ora lewat pangestu ketempenana sampun dadosaken kula jimat. Petruk Padha Raharja sapraptamu nun nggih. Sinuwun Bama Rekasura boten kula katur sinuwun. Ya Petruk ndak tampa ora lewat pangestu ketempenana ya Petruk nun nggih sampun dadosaken kula jimat. Punakawan Petruk penakna lungguhmu ya Petruk nun nggih Ndara Setyaki. Sampun boten kirang prayoga. Kosek iki sajake teko kok ya kesusu. Ana wigati apa Petruk? Nun, persajan kemawon sinuwun. Niki ngelingi durasi ming sak jam. Kula badhe matur. Kula mriki diutus kalian Ndara kula ing Jodipati nggih menika Ndara Werkudara. Nyai Werkudara utusan karo kowe nggih. Utusan apa Petruk? Nyuwun pangapunten. Kula kan boyong sampean ten Jodipati. Perlune sampean kan nambani Ndara Gatotkaca. Gatotkaca keneng apa? Ndara Gatotkaca sakit. Gatotkaca lara? Nggih. Sampun 3 sasi kepengker niki. Tenamben mawon mboten purun dahar, mboten purun ngunjuk. Kusik Bama wonten dawuh Kanjeng Rama. Lah iki Gatotkaca lara kok. Lara kok nyolong bojomu rak ya ora mungkin. Mbok menika kangge nutupi alanipun rayi kula ing Pringgondani. Petruk kula wonten dawuh sinuwun. Iki mono nelakon sing padha. Tegesipun garwane ndaramu Bama Rekasura ana ing traju tresna ya ilang. Lah kok garwa ilang kok. Lah terus kon ngapakne nek ilang ya golek meneh no kok. Kaya gampang-gampang men wae golek meneh. Iki jari ilange sing nyolong blegere kaya ndaramu Gatotkaca Petruk. Ya ora mungkin wong lara kok nyolong bojone wong. Klonyor-klonyor mriko-mriko wong Ndara niku Gatotkaca niku pun tigang candra niku Ndara Gatotkaca niku tenamben mawon kok. Jer kriyap-kriyip. Kaya ngenten kok sampean dakwa nyolong bojone sinuwun Bama Rekasura ya ora mboten mungkin. Mbok menawi mula ndek bojo niku disimpen tenanan. Mbak direbut mriko-mriko. Wong bojone Ndara Gatotkaca luwih ayu, luwih apik kok. Nyolong bojone Ndara Setija kok kurang gawean men. Ning mbok menawa dienggo nutupi alane anak kowe Pringgondani ya mboten mungkin Niku anu napa sok Ndara Bama Rekasura niku
Mboten seneng kalian Ndara Gatotkaca. Malah saya ajeng nukulaken wiji memungsuhan dhateng Ndara kula Gatotkaca. Iblis lan dudu karepe dhewe Petruk. Ya ketrucut cangkemku ki mau. Iblis lan dudu karepe dhewe Petruk. Kowe malah ndakwa karo aku. Kowe malah ndakwa karo aku sing arep nukulake wiji memungsuhan karo yayi ing Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca. Lah wong sampean nggih aneh kok. Wong Ndara Gatotkaca sampun tigang candra sakit kok jenengan dakwa nyolong bojone sampeyan ya mboten mungkin. Ning sing kandha emban Trajutresna kaya mangkono ning rak ling kandha sampean mboten weruh dhewe. Sampean aja percaya kalian tembung jarene niku mboten kadang kasunyatan nggih kadang mboten sinuwun. Ora. Saiki kowe bali yo. Kowe bali yo kowe omongo karo ndaramu ing Jodipati Werkudara. Supaya ndaramu ing Jodipati ngandel. Kaya moh yen Kanjeng Rama Kresna tak gunteli. Ayo kowe bali ya. Kula mboten bali. Kula mboten ajeng bali yen mboten sareng kaliyan Sinuwun Kresna. Woh. Iblis lan dudu karepe dhewe Petruk. Pokoke wektu dene iki Kanjeng Rama tak gunteli, ngopo? Pokoke kula purun kesah ing mriki, kula purun bali ten Jodipati sareng kaliyan Sinuwun Ndarawati ora. Kanjeng Rama tak gondheli ngeyel mawon. Ayo metu njaba. Metu njaba ngendi? Nggone wong neter kadhe. Metu njaba ya metu njaba. Apa metu njaba? Aduh, Koko Prabu malah kados mengatel lempenipun. Wis ora usah dipikir Kresna. Mengko ora ana pemadhang saka ngersane Gusti Kang Kakra Jagat. Ngene nggih Koko Prabu. Samba kula wonten dawuh. Pun Rama bakal kundur angdaton sembah kula kang ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama. Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Budal kang padha sebueng sun kundur angdaton ngestakaken dawuh Koko Prabu. Wah. Wah. Lang-langing driya mangu-mangu mangungkung kanduhang rimang lir-lena tanpa kanin wah ya kedrawasan aku mah lambeku omong aku ora tak jaga wah wis
Malah kaya ngene kedadiane ning ya ora apa-apa Bacut Saguh. Tak sawang saka kene kok sinuwun bomo ngetake wadyabala pirang-pirang. Wah ya. Tak tandangi garene. Kaya ngapa tak tontone? Wah. Yo. Iki sing jenenge Petruk Kantong Bolong. Ngono nggih. Ajeng napa? Sampeyan rek utusane Ndara Stijo. Ya Petruk. Jenengku Tumenggung Baron Skeber. Baron Skeber ya. Wase wigati wis saiki bali ya. Kowe bali ya ning Yodipati. Omong karo ndaramu Werkudara yen Sinuwun Kresna digondheli. Mboten. Pokoke kula purun wangsul dhateng negari Yodipati ning syaratipun kudu mbeta sinuwuning Ndarawati. Ora. Wase saiki kowe bali ya. Apa ora kena dipringgani sarana becik? Apa gelut ya gelut. Lakon pecah siramu, lakon ilang dompete sampeyan marat. Ya. Apa? Hey! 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 Oh! Hey! Ah! Ayo. Pas. Hey! Ah! Hey! Ah! Ah! Oh! Oh, yo. Ah! Hey! Ah! Boy! Hey! Ah! Oh, yo mati aku. Oh. Ah! Ah! Hey! Ah! Hey! Wah! Baik! Wah! Baik! Wah! Hey! Wah! Lu! Wah! Hey! Hey! Wah! Ya! Lu! Wah!
Aduh. Ah. Ah. Hey. Ah. Hey. Ye. Ah. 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 Awas. Hei. Wah. Wah. Ya mangga. Loh, malah sirah. Hei. Ah. Ah. Petruk kantong bolong melayu-melayu. Nggih sinuwun Baladewa. Eneng apa Petruk? Kula kinten sinuwun Bama Rekasura nika mboten nggawa wadyabala. Nek kok nggawa. Lah kok mundur ngopo? Mawe perang gligut wae kok mundur. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ingkang majeng menika Adipati Yayah Griwa kula dicokot kuping kula. Iblis lanat dudu karepe dhewe parat. Hei, piyak. Iki Nata Mandra Prabu Baladewa aja minggat Yayah Griwa. Seneng aku ngene. Andhek. Ayo amuk Suranta Jayamrata wae padha-padha. Ampian kuwi njara rebut kowe mbenjang matur arane Baladewa Gigrek Rup Salopayo. Wadyabala Traju Tresna kon maju pisan gorene. Ya ora arane Baladewa Gigrek Rup Salopayo. Ngatemo. Sayutamara saketi urip leganing atiku. Kurang gaman begato kurang sekti megura. Ampian kuwi njara rebut kowe mbenjang mati. Ora arane Baladewa Gigrek sawah gublat tukak cangkemmu. Ayo, amu Suramrata Jayamrata iki Nata Mandra Prabu Baladewa, aja mingkat Yayah Griwa. Wah, lah wong ling maju gentone. Mula ya kaya ngono kae. Wah, yen ngene iki aku trima mulih aku wis ora melu lelakon iki.
Sampun Ndara, wis ayo. Wis resik. Petruk wonten dawuh. Saiki lakone ae Prabu Ndarawati lagi kaya ngene. Anakku Boma ya ben semene sawetawis ana negara Ndarawati. Saiki aku kepengin nanjihake lelakon. Nyetak lelakon iki Gatotkaca lara tenan apa ora? Berarti sampean mboten pitados yen Ndara Gatotkaca sakit. Ora kok ora percaya yen Gatotkaca lara ki ora. Ning Bendang Padang lelakone Petruk nun nggih, monggo kula dherekaken Ndara. Sang saya dalwararas Habyara kang lintang kumedhap tis tesonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karngiwaning pudyanira sang Dwijawara berengeng lera swaraning madu branta manungsung sarining kembang dupi tata sing kamantian gumantos sing dalu anyarengi jumdeling sang wangarka kang ngarsa merbawani jagat raya nengna kang kawusa tumapak ing wanci Padrawana hangancik wanci gara-gara sawetara kang gareng iya truk piye lekmu utusan saka Njodipati piye warah engko tutuk ning koki leren sik sowan ana ing HWN sanggar minimalis duwet Mbaki Sukarjo ning bengi iki sajake kok katon beda ya truk apa pendhapane Pak Bibit ki anyar ora Pak Bibit irung bangun pendopo kok. Kowe gak ya terus ngono. Kayak lagi nyicil lawang irung dipasang kok. Ora, iki bakune aku melu bungah. Sing penting sanggarku iso ngadake AWN mbuh piye wujude ya sak wujud-wujude ya terus haya.
Saiki leren dhisik sinambi tetemanggan. Tetembangan. Lagu no. Sindane loro sapa tru? Mbak Yanti karo Mbak Dita. Yen pendak dinake krungu suarane Mbak Dita iki aku pengen krungu suarane Mbak Yanti. Coba kaya ngapa? Lah ya lagune apa? Lagune ya ninggal katresnan ra apa-apa. Ora apa-apa ngopo. Napa nembe dialami kok ninggal katresnan? Mboten niki senengane guru jenengan. Oh nggih. Karang sanjange sampean Pak Bibit dhisik rada beling ya. Mboten. Oh mboten. Niku namung merosa. Oh. Malah. Yo ninggal katresnan dados, Cok. Oh Mas apa? Ngantuk ngene iki carane. Ya ngene ya, Trek. Iki mau Julio ya 2 lagu, aku ya Mary. 2 lagu. Kowe ngerti wektu ora to, Gong? Jam 2. Halo. Kowe ngerti ya, kowe ngerti wekdal. Sak jam tok ya kowe malak wektu karepmu piye? Keri dhewe salah ya aku kene keri ya. Ya ora ngono. Saiki apa meneh? Aku njaluk gelo itu. Gelo karo sapa? Wis ya enek. Mbak Dita genti, heeh, men adil men imbang. Ayo, dados cok gelo cok, seragenke yo.
Kaya apa rek mesake Ndara Gatotkaca, Truk? Ayo mesan ayo ditiliki ayo. Ayo Truk ditiliki, Truk. Semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara kaketer jahniah ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma panjrah sumawur Petruk kantong bolong padha becik sak prapamu Petruk kantong bolong nun inggih Ndara Werkudara Slemet Raharja prapta kula wonten ing mriki
Kusik Petruk kantong bolong. Aku perlu takok. Aku mau ngutus kowe supaya boyong jlitheng kakangku Kresna, ananging malah sing teka kok kakangku Baladewa. Nanging ora dadi ngopo. Baladewa kakangku. Padha raharja sak tekamu Baladewa kakangku. Yah, Werkudara. Lulus raharja praptanipun kakang ya Yayi. Aku mau utusan karo Petruk supaya jlitheng kakangku Kresna rawuh rene. Wah, malah sing rawuh bule kakangku. Yah, ngene ya Yayi Werkudara. Wah, sing wigati ana bab sing bakal tak aturake marang kowe. Ngene ya Werkudara. Yayi Kresna ora iso sowan rene kuwi merga anake yaiku Si Setija omong yen bojone Dewi Nyanamati kuwi ilang saka negara Trajutresna. Sing nyolong jare blegere kaya Gatotkaca. Mula aku rene iki mung nanjihake Gatotkaca kuwi lara tenan apa ora. Apa jaja mungkin Arya Samudana dienggo nutupi marang alane anakmu ing pringgondane iki Werkudara. Wah, iblis lanat. Wah, Gatotkaca. Kowe nyecoreng raine wong tuwa sing ora bakal ilang selawase urip. Aduh Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Paduka Kanjeng Rama sampun ningali piyambak kula sakit sampun Tikang Candra niki. Wah, ora sah. Kowe ora sah nutupi alamu. Anak kaya ngene iki ora patut dadi anake Werkudara. Wah, aduh. Nyuwun ngapunten Kanjeng Rama. Aduh. Wah. Wah, lha piye to iki? Weh, Werkudara, sik mandheg sik. Wah, piye, Truk? Ha piye? Wah. Gatotkaca, kowe tak rante ana wit gendayaan. Sambata sambat karo sapa? Ora urusan kowe wis ngelek-elek jenenge wong tuamu Werkudara, ilang-ilangan ndok siji ya ben. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Gatotkaca Satra pinilih dening para Jawata. Mila nalika semanten manekung marang ngersaning Jawata. Dadak sakoling mangke kedadak ingkang kekiter aning gegana. Miling-miling nenggih wonten wujude Gatotkaca ingkang medal wonten sak nginggile Gatotkaca ingkang rinanti.
tanggap Sang Arimbat Maja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca. Sigra ngetok karusan den bedol wit gendayaan. Satemah bedol wit gendayaan ngambah dirgantara Sang Arimbat Maja wau. Gatotkaca. Sapa Gatotkaca? Kowe kuwi dudu Gatotkaca. Iki cetha sing nyolong Kakang Mbok Agnyawati. Ayo mbok balekne ora Kakang Mbok Agnyawati. Ora. Aku ora nyolong Agnyawati, kowe wae ling nyolong. Ora, aku ora nyolong Agnyawati. Ayo. Cetha kowe iso nyolong mbok balekne ora? Ora, aku ora nyolong. Nyolong wae kok. Aduh Raden nyun pangapunten. Aduh Raden kula nyuwun pangapunten Raden. Cetha kowe sing nyolong Kakang Mbok Ayu Agnyawati. Mbok balekne ora apa ilang nyawamu inggih. Monggo kula aturi nampi Raden. Kakang Mbok Agnyawati. Ya Gatotkaca. Petruk wonten dawuh Ndara. Wonten dawuh. Gawanen Kakang Mbok Agnyawati nyanggone Wa Prabu Buleta. Monggo, monggo Ndara kula dherekaken Ndara. Yaksa, ngaku sapa jenengmu? Kula pun Pulanjani Raden. Kula pun pepatih wonten ing negari gisi ing samudra. Kok kowe bisa nyolong Kakang Mbok Agnyawati? Inggih Raden. Kula diutus dening Ratu Gusti kula ingkang nami Prabu Herumukti. Coba kaya ngapa? Aku tak ngerti wujude Ratu Gustimu kuwi.
Gatotkaca. Cetha kowe sing nyegake lakuku. Aku kepengin garwa hak Dewi Hak Nyormati. Heru Mukti. Heru Mukti. Kowe cetha ngrusak Pagarayu. Ora. Bakune gawa rene Hak Nyormati. Nyoh tampano tanganku. Wah. Wah. Mutiar kowe. Yuk. Nyormati wis bali menyang negari Nyormati. Ya, iki mau Hak Nyormati yen tak critakne ora rampung lelakonane kene Yayi. Ora rampung lelakonane kene. Inggih ngestakaken dawuh. Bomonor Kasura kula wonten dawuh Kanjeng Rama, kowe iki nyandi. Aket mau kok remet tuh. Lho, bojomu wis ketemu piye? Malah sing bojomu gawanen. Bojomu gawanen ana ing Traju Tresna. Inggih. Kula wangsulke piyambak sinuwun. Gatotkaca kula wonten dawuh. Wis medang lakone inggih. Yayi Gatotkaca aku njaluk pangapura ya Yayi inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Mugi tentrem salaminipun Kakang Mas.